awakmu meh ngombe zam-zam tok. Ya ben berkah to Mak Ida. Zam-zam kuwi to pelengkap, ora apotek berjalan. Mak, Di. Loh, Mak Ida, kok balik meneh? Ki, tak gawake obat sing turahanku wingi. Loh, serius to Mak? Aduh. Nyoki Mak Di, obate. Daripada sampean ngenteni air zam-zam selalu muten. Kerson ya Mak Ida. Iya, pada-pada. Tapi ono syarate. Syaratnya apa? Gawe ke es kopi. Lah, tak kirane iki wong kayak obat tulus, ikhlas. Neng donya saiki ki ora ono sing gratis, Mak Di.